Para pamirsa, kandetan kisini pun engkang saya kangge kasarasan melikini kangge ganjarakan asi tanaman katu kata tipun budidaya akan warga masyarakat tanaman menikah kata tipun budidaya akan minong kopaker. Tanaman katu gadah nami Latin Sauropus androginus gadah potensi lan mupangat ing tunyaning kasarasan. Miturut saweneh wargo saking dusun kalih kaluran Tirtoadi Kapanewon Mlati Sleman, mupangat ron katu antawesi pun kangge pewarna alami, ngusadani tatu, ngirangi sembelit sarta ngusadani frambosia lan gancaraken air susu ibu utawi asi. Inggiling tanaman katu menika ngancik kalih meteran saehingga cocok dipuntanami minangka pager gesang ing pekawisan kriya. Ronipun ingkang gadhah werni ijem tuwa nedahaken pilih inggil kandutan klorofili pun. Ronkatu ngandut pitung persen protein, serat kasar inggo, songolas persen, sarto ngandut vitamin K, sarto provitamin A, sawetawis menika kandetan mineral, antawisipun, kalsium, besi, kalium, fosfor, lan, magnesium. Ronkatu meniko sagatipun olah dados jangan bening, lan dumateng kaum patu, badi soyonggan carakan air susu ibu utawiasi. Mekatan Palapurani pun Muhammad Ridwan.